Kang Mas. Iya Rai. Apa kian tempatnya Kang Mas? Lamun ora salah memang bener kin tempatnya Rai. Singaran Jatinunggal ku kian ya Kang Mas. Delengan kelawan awakmu kekayon kang gedekin sing arane Jatinunggal ni Rai. Berarti kauripane Pulunggani cukup sampai ning kene. Aja ngomong mengkonon Rai. Aja gawe ngenes ning parisane ke Kang Mas Rai. Rumah tangga lagi senang-senangnya. Rumah tangga lagi bahagia-bahagia nih. Kenapa mesti berakhir kelawan tragis Kang Mas? Tutu awakmu sing lagi sedih. Tapi perasaan pan kakang tak idam-idamaken nganti 10 tahun zaman rumah tangga kelawan Pulunggani. Iki saate awakmu lagi mbobot anugerah buah cinta kita wong loro. Tapi bukti kelawan kenyataan apa sing bakal dumati kelawan garwane pan kakang saat saiki. Harapan pengen bahagia, pengen dua keturunan. Tapi apa nih kenyataan nih Kang Mas? Justru kuwon Rai. Gusti Sunan, Pulunggani nyuwun keadilan Gusti. Pulunggani mohon keputusan mau tulung dicabut maning Gusti. Nyimas Ayu Pulunggani Dalam Gusti. lan uga Pangeran Suryanegara Kaula dalam Gusti. Rajagat Pramodita gumelar ing panca tengah, rasa ngrentes ing sejeroning batin yen ngrungu ucap pangandika pribadimu anjaluk swijine hukuman supaya dicabut atau keputusan supaya dicabut. Apa baning kelawan dibarengi tetesan banyu mata, ora tak pungkiri, ora tega dening batin pribadi disun. Ananging sangat disayangkan karena keputusan iki dudu gumantung dening tangan nisun. Ananging keputusan sidang kang wis den laksanakaken ing sejerone Kesultanan Cirebon kang dipimpin langsung marang panjenengane Kanjeng Syarif Hidayat. Marga ing mengkonon najan merintia kang kaya ngapa isun ora bisa anggagu gugat marang keputusan kang wis tuniba pribadimu Nimas Ayu Pulunggani tetep bakal den eksekusi mati ing sesoreng Jatinunggal. Gusti Sunan, Ya, kula ngerti lan kula paham apa segala pangucape panjenengan. Najan Pulunggani gan ikhlas, Pulunggani ridho dados tumbal ananing Jatinunggal. Tapi sing mantak dading grentes ning batin, Pulunggani siwek ngandung Gusti. Pulunggani siwek mbobot mengkina kepripun kelawan jabang bayi kaula ingkang dalam kandungan Gusti. Yanuk nih sing sabar Yanuk. Nyimas Ayu Pulunggani Dalam Gusti. rasa bungah lan bangga dening batin isun setelah ngerongokaken pangandika pribadimu yen sejatine Nyimas Ayu Pulunggani rela lan ikhlas dadi tumbal karena memang kepentingan iki menyangkut kepentingan umat, karena kanggo kepentingan sarana ibadah yaitu pembangunan Masjid Agung Cipta Rasa. Artinya pribadimu mengerti yen bae kematian kang didadekaken ing swijining korban penegakan swijining agama iku bakal dicatat sebagai syuhada swarga kang bakil dadi panggonan. Ananging sing dadi ora tega marang pribadimu karena saliramu saat saiki lagi ngandung janin kang wis tumrap dening bulane. Artinya beli mantak dadi apa kelawan Pulunggani, tapi banget rasa kasih sayang sudarma wong tua marang keturunan, ora tega marang janin lamun melu dadi korban kelawan Pulunggani. Nggih leres makaten Gusti. Mas Ayu lan uga Pangeran Suryanegara Nggih kaula Gusti. rongokaken isun bakal ngandika kelawan pribadi ibu. Ana ing paribasa kullu nafsin dha'iqatul maut,
sekabehane makhluk Gusti Allah kang bernyawa sejatine iku bakal ketemu kelawan pati. Ananging singaran pati, kapan waktu lan apa kang dadi penyebab iku merupakan rahasia ilahi. Artinya apa? Najan menurut pemikiran Pulunggani, jabang bayi kang ana dening kandunganmu bakal bebarengan mati kelawan saliramu, ananging iku merupakan rahasia ilahi durung tinentu. Isun ngupai gambaran marang saliramu, apakah beli kelingan sanalika zaman Nabi Ibrahim alaihi salam, sanalika diuji marang Gusti Allah kongkon nyembelih anake kangaran Ismail alaihi salam. Saking banget rasa taat kelawan Gusti Allah, Ibrahim nurut termasuk uga Ismail. Tapi apa sing dumadi? Setelah Ismail terlentang, Ibrahim menghunus wijining pedang, setitik maning bakal nigas janggane Ismail. Gusti Allah ngutus Jibril kongkon gawa seekor domba. Dudu Ismail sing terbunuh, ananging seekor domba sing terbunuh. Artinya apa? Najan saliramu berpikir janin kang ana dening pribadimu bakal jadi korban bebarengan kelawan saliramu, tapi kematian adalah rahasia ilahi sing ora bisa den kewerui. Durung tinentu bakal mati bebarengan kelawan saliramu. Ngerti Pulunggani? Nggih Gusti, dados makaten ya Gusti. Ya. Najan Pulunggani memohon dumateng panjenengan, ananging keputusan iki ora bisa diganggu gugat. Serahkan marang Kang Maha Kuasa, sebab manusia urip di alam dunia hanya mampu berencana, Gusti Allah kang menentukan segala sesuatu nih. Kula rela dados tumbal demi kanggo Masjid Agung Cipta Rasa, uga demi kanggo salate wong-wong Islam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kang Mas, Ya Rai, Pulunggani njaluk ampura. Mbok menawa selama rumah tangga kula kelawan sampean gadai kesalahan, jaluk ampura ya Kang Mas. sebaliknya tanpa anak ampura diri kamu saja. Gusti Sunan, Ya Pulunggani, Pulunggani njaluk ampura Gusti. mongkono nuga kelawan isun bahwa menawa selama kenal kelawan pribadimu ana swijining kesalahan kang disengaja ataupun kang ora, isun anjaluk pangapura ya. Pegampring Dalam nak, pangapura Pulunggani ya Pak. ya nak sami-sami waya cak di pangapurane ya nak. Di pangapura ya Pak. Di pangapura ya please ya. Di pangapura ya nang bengek jangan. Pangapura ya soya. Di pangapura ya ceria. Ananging Rai, apakah laka penjalukan sing terakhir kali ini Rai? Napa angsal Kang Mas upami Pulunggani gadai penyuwunan? Lamun dirina Kang Mas Surya Negara mampu bakal tak jumpone apa sing dadi pesuwunan awak mundo ayu. Konon ya Kang Mas. Iya. Ana sing dijaluk ning kula Kang Mas. Apa sing dijaluk lawan awak mundo ayu? Telung perkara sing dijaluk ning kula. Di antarane Sing nomor siji, nalika Pulunggani lahir ning alam dunia, Pulunggani krungu ana suara adan. Uga sebaliknya kin Pulunggani bakal mundur sing alam dunia. Lung tulung Pulunggani pengen diiringi kelawan suara adan Kang Mas. sing nomor telu Sing nomor loro, sediakaken lawon putih sing jumlahe 12 meter. Uga sekalian Pulunggani pengen diadusi karo banyu kembang Kang Mas. mengkono nyando ayu. Sing terakhir, Pulunggani njaluk duit receh Kang Mas, kanggo tambangan atau kanggo selawate kula Kang Mas. Lamun kun sing disuwun kelawan Pulunggani, insyaallah Kang Mas mampu Rai. Gusti, Ya, kepirang marang Gusti. isun bisa ngeromokaken apa kang dijaluk dening Pulunggani. Oke. Dados kapripun Gusti?
kangge selawat iki ana beli ya. Wis ana kuno bahane kuno. Sampun Den. Lawon 12 meter sampun. Nggih. Kembang warna pitu. Sampun. Ana. Nggih. Nah, kin siji maning kene Pak Gambreng. Napa kono Den? Tambangan kene Pak. Nggih. Ana beli Pak. Duit receh. Nggih. Sampai ini duwe beli Pak. Jaluk si mamane Dani kanggo gepak jiku mene yu mene. Ora apa-apa mene srog. Ngalungi gepak ya srog. Konon kanggo tambangannya Pak ya. Ya besi Rama. Aduh pripun kini Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan pripun kini. Para kadang ilang lan pinangeran Dalam kawruhana apakah nembe den sampeyaken marang Nyimas Ayu Pulunggani kelawan keikhlasan tulus saking lubuk hati rela dadi korban atau dadi tumbal dening Jatinunggal. Ananging sedurunge eksekusi pembunuhan Nyimas Ayu Pulunggani dan lakukan telung perkara kang dijaluk marang Pulunggani. Sing nomor siji sanalika terlahir dening Marcapada sedurunge ngrungokaken suara liyan kumandang adzan ing kuping tengen lan iqomah ing kuping kiri kang den rekam mulai ing semono detik-detik akhir perjalanan Nyimas Ayu Pulunggani ninggalakan alam dunia nuju dening alam barzah kepengen den iring kelawan kumandang adzan lan iqomah. Marga saking mengkonon siapaken salah swijining kadang elang bidangeran kanggo ngumandangaken adzan mengiring kepergiane Pulunggani. Pun wonten Kanjeng. Sing nomor loro sing dijaluk ora ana liyan iwal kejaban jaluk adus banyu kembang kelawan lawon putih kang jumleng 12 meter wis dipersiapaken ya. Sampun Kanjeng. Nah sing terakhir jaluk tambangan kanggo solawat ya. Nggih. Yaiku jaluk duit receh ya. Nggih. Mulai semono para kadang elang lan pinangeran, ayo sing gawa duit dikumpulaken ya. Dikumpulaken. Dikumpulaken. Gepak mawon Kanjeng niku kumpulaken kayane masih kurang Kanjeng semono mah. Ya, iki warso pati kaos bukan pati kaos. Ya siraku. Iya channel Nayaga siraku ake batine siraku. Iya, aduh Kanjeng. Priwen? Langkah sing gawa duit receh para pinangerane. Pinangerane langkah sing gawa duit receh? Nggih. Breng. Sementara pinangerane kene gambreng balik dingin ning Kesultanan Cirebon nggawa duit receh digawa mene ya. Aduh Kanjeng ya punten semono ga. Ya. Aduh lamun kulane wangsul teng Cirebon ku aduh waktune kebuang. Tapi kudu dicumponi penjalukan yang Pulunggani karena iki penjalukan sing terakhir. Lamun kayong konon mengko kulane terpaksa Kanjeng jaluk ning Bapayana karo Ibu Sukini. Maksudnya Sohibul Hazard? Nggih. Oh. Kalian mimine ajeng wong Jatisura. Masih melek indane? Ya masih ningen Bapayanane. Ya iya hari bisa makaya mah. Punten nggih Bapayana. Ibu Sukini kin maya sepinten bu sepinten sepira bu sepira nyuwun tambangan kanggo Nduk Ayu Pulunggani nggih tuli kanggo masyarakat Cirebon Blok Jambak sedia kena duit receh langke receh bagian bungkul kebu ya paya ya teh kaji ya Bapak kaji Semak kaji, Mas kaji, Seno kaji, sing siapa kini nampeng? Ampun siapa siraku? Kesuwun hamba Allah, iku gepeng menene siraku. Neman ning Nduk Ayu Pulunggani siraku. Jenggo dewek siram, ay diparo gepeng. Bangor siraku. Iku pira nang siji bae. Iya. Iku urang nang toli 1000. Ya gepeng ya siraku sing bener nang siku receh oh Mang Raline gedomiang gakal iku kabeh iya iku latu crongo pucokku cejar ngono jar endi iki diwadahi jar kardus jar sing sapa maning sing sapa teh oh majikan nom sinten namine teh majikan nom kesuwun majikan nom ya bahan gune nggih ya pun Kanjeng kulane bade teng masyarakat Cirebon Blok Jampek Kanjeng nggih ya so baturan naga so ayunang so
met kardus ya nang. Anggo apa kini nang? Loh, iku kasih ngundang, iku ning sora kasih ngundang. Sapa? Suwun Bapak Yana kari-kari Ibu Sugine sing di rumah iki awas. Sing sapa nang? Bapakne Al, kesuwun Bapakne Al bocah dongkal, bos gorengan. Aduh setan. Bapakne Al, bos gorengan, Bapakne Al bocah dongkal kesuwun. Ibu Sugine aja turu dingin ya. Kula nem rono arep mudun. Awas tiba gak breng? Awas tiba malah tiba pisan. Garang-garang gambreng. Iya. Toli tiap sing upai bari didongakaken breng ya. Didongakaken mudah-mudahan sing upai nyisiaken rezeki, digampangaken rezekine diganti kelawan berlipat ganda, uga diadoaken penyakitnya selalu dalam lindungan Gusti Kang Maha Kuasa ya. Amin amin. Nah, para kadang elang lan binangeran di samping gambreng uga masih nggulati kanggo memenuhi atau nyumponi penjalukan yang Mas Ayu Pulunggani. Ayo diantara kadang elang lan binangeran salah suwiji nyiapaken diri kanggo ngumandangaken adannya. Nggih, Gusti. Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. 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 Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. Hayya 'alal falah. La haula wa la quwwata illa billah.
Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Hayya 'alas salah Hayya 'alal falah Untuk qamatis salat Para kadang ilang lan pinangeran dijaga Pangeran Surya Negara. Ayo dieksekusi Mas Ayu Pulunggani. Dijaga Pangeran Surya Negara. Dijaga. Ora samar ora pangling iki patilasane Nyimas Pulunggani korban keserakane wong Islam korban politike wong Islam lebaki nisunoli dalan kanggo melampiaskan dendam kesumat karo Sunan Kalijaga. Bunggane sapa Sunan Kalijaga kawitan gawe lantaran ngultik-ultik macan kang lagi turu saiki sira bakal ngundu woe panggawe isunar mbangkitaken arwah kang masih penasaran ing sedhuruning kubur. Sampurasun wahai ahli kubur, isun tekan ing hadapan sira arep awe pitulung kelawan sira. Om walihe dat sangkan purwaning dumadia sira bangkita sira ing sedhuruning kubur. Bangkit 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 Wahai Kisana, ya isun sapa sira sing sejatine? Isun panembahan pucuk kumun. Apa maksud lan tujuanmu? Isun welas asi kelawan sliramu. Ora tega nyawang sira kesiksa ing sedhuruning kubur karena nggawa salah suwijining jabang bayi kang ora lumrah karo manusia liyane. Tak aku ibli tak pungki. Ya, memang Pulunggani ngrasakaken beli tega ndelengaken jabang bayi. Karena isun beli bisa ngasuh, beli mungkin bisa didik keturunan ning sejerone kubur. ora semustine bawa jabang bayi ing sedurunge kubur.
Uca mau kang masih bernyawa lan bernapas lumrai urip ning jagat raya. Tapi ning sapa Pulunggani bakal nitipaken keturunan isun. Isun Sumeja duwe rasa welas asih lawan sirah, sengaja arep ngasuh jabang bayimu. Apa iya Ki Pucuk Kumun? Aku bersumpah demi langit lan bumi, demi keagungan dewata penguasa alam raya. Yen ugane mengkono Pulunggani bakal nitipaken keturunan Pulunggani ning sampean. Pulunggani, Iya isun. apa setulus hati ikhlas kanggo menyerahkan jabang bayimu? Isun ikhlas. Tapi tulung Ya, keturunan Pulunggani bimbingan, didiken lan uga asuhan supaya keturunan Pulunggani dadi manusia kang berguna bagi nusa bangsa katut kelawan agama. aja watir menggotak didik bakal manusia kang pilih tanding, kang mampu malang melintang ning jagat raya, penguasa rimba persilatan, penghuni kolong langit sing patut diperhitungkan. Aja khawatir, serahkan jabang bayi Tanpa nama keturunan isun. hak terima. Cuma ampura ibu sayang, ibu ora bisa didik saliramu ning sejerone alam kubur. Pulunggani, Iya isun. jabang bayimu wis keterima, wujude lanang rupane. Bener pisan wujude lanang. Ya, Bahkan isun wis ngupai aran kanggo keturunan isun. sopo kang nyandang asma? Arane anak isun sekaligus gelare keturunan isun sing kasebut kesatria menjangan wulung.